Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tadhiyah utai kitab nerangno tadhiyah kewan kurban. Syariat dan syariatno apa tadhiyah fisana tisaniyah ing dalam tahun kedua enten lan. Fa fiha fa fisana tisaniyah kana ana apa awalut adha iku kawitane salat adha syahida kang niku ing awal adha sapa muslimin. Kharaja ya sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam ilmu musalla maring kon salat. Fasalla mongko salat sapa Nabi summa foto mongko ning khutbah sapa Nabi. Summa doha mongko ning kurban sapa Nabi kitab saini kan wedhus loro ablahaini kang manis karone, api karone afronaini kang sumu karone. Tak napa sumu bahasa Indonesia bertanduk karone afronaini kang bertanduk karone. Fasama mongko nyebut asmo fasama mongko maca bismillah sapa nabi wa kabbara lan takbir sapa nabi wa wadu alan ngletakno sapa nabi rijlahu ing sikile nabi sukune nabi diletakno ala sifahina nabi meletakkan kakinya ing atase lembaran ya wetenge utawa pokoke utawa gegere pokoke lembaran-lembarane wedhus loro iku mau. Jadi kepalane dipegang tangan sing awake napa untuk diinjak sing boten gerak. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma ya Allah mingka utawi kurban niki sanging jenengan Allahumma ya Allah mingka utawi kurban niki sanging panjenengan walakalan demi panjenengan. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama al-kapsul awal. Fal awalu mongko utawi wedhus sing pertama yudha iku dadekno kurban sapa Nabi bihi bil kapsul awal ngurbakno an-nafsi saking awak dhewe Nabi. Wa ailatihi lan saking keluarga-keluargane Nabi al-karimati kang terhormat. Wa tsani utai al-kapsusani ku an umatihi ngurbakno saking umate Nabi. Terus masyhur hubungane Nabi sing korban kedua Nabi ngendikan ini korbannya umat-umatku yang enggak mampu napa korban. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man. Waqta dalan manut bihi bin nabi sapa man wong lahukan iman kudu tentu kemampuan lan muslimina saking pira-pira Islam. Wabagiat lan ijek opo ikilah wabagiat sunatan wabagiat lan jadi tetap opo ikilah hadi tadkhiyah wabagiat hadi tadkhiyah sunatan hal jadi sunat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadi iki wabagiat lan tetap opo tadkhiyah sunatan hal jadi sunat jadi tradisi lalu kedua hadi ummah ila yaumina maring dinane kita hadi iki. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. Tiskaron krono ngiling lima maring perkara. An ama kamu paring nikmat sapa Allah bihi lan ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim alaihi salam. Rupane apa yang dilakukan Ibrahim min fida ibnihi saking tebusan anak Nabi Ibrahim. Wa tasyabbuhan lan krono gawe mirip-mirip. Gawe keserupaan. Bila hujjaji kan burukong haji fi hadayahu ing dalam hadiah wong haji bimina ana ing watasfikon lan krono brantakno membuat bronto rindu sing banget lho jenenge tasfik rindu sing banget itu jenenge tasfik lidzalikal jam'il kabir maring mengkono-mengkono perkumpulan sing gedhe wali fakti Makkah talan krono kabukae Mekah aladikang karena kang ono apa fatu Mekah bisa baban itu dadi sebab likul li khairin maring saben-saben kaapian ala umat ing atas. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe peparek kurban. Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene gawe parek anane kurban. Tradisi penyembelihan lillahi krana gawe peparek Allah taala iku kana ana apa takribul kurban ana iku fi jamil umami ing dalem umat keblana kang kurban. Terus kaidah kula wingi semua perintah Quran pasti ma'ruf. Jadi ketika Allah menghentikan kurban, zaman itu orang nggak tahu makna kurban yang nyembelih hewan hidup, nyembelih hewan hidup. Kayak yang dilakukan Nabi Ismail, dilakukan Qabil ini kan pun kurban berarti generasi pertama setelah Adam, napa pun ada kurban. Waktu kita min ahadima, walau min Summa inna takribal kurbani mongko nuli sak temene marekno gawe peparek lillah iku kana ana apa takribul kurban ana iku bijamil umam ing kabehane para umat kebiana kang dunya kita. Qala ta'ala li kulli ummatin ja'alna mansakan sing
iku li umatin tetep saben-saben umat jalan gawe ingsun gawe ketentuan mansakan ing carane gawe nusuk, carane gawe ibadah. Setiap umat itu tak gawe dewe cara mendekatkan diri kepada Allah. Kang utawi al umat ikut nasiku gawe peparek mansak. Semua umat pasti ada tradisi tertentu sehingga deno para pengiran. Pola-polanya ya sama, diantaranya kotak itu tergantung. Wa inamal ladzi amsinu te perkara sira kan desarena pola di sana. Iku nasi katun, iku ibadah maksusatun kang khusus. Nusuk itu maknanya ibadah, cuma mustakmal teng sing terkait haji. Tapi ada maknanya nusuk itu ibadah, cuma umumnya mustakmalnya teng bab haji. Jadi dia mesti buatan umumnya. Wa innamal ladzi syuri'a iku nasi katun ibadah maksusatun kang khusus di ayamin akhri ing dalam dina nafar as-salasati kang telu di ainiha kelawan kahanane ayam salasa. Az-zakat al-maliyah syuriat fi sanati saniyah idor qabla fardhi ramadan wa ma jazama bi milasib ya fala alam wa ta'ala syuriat dan syarat apa zakat maliyah fi sanati ing dalam tahun as-saniyati kang kedua idor kan man zakat itu disyariatkan tahun kedua bahkan qabla fardhi ramadan sedurunge difardhonane ramadan. Lawama utai perkara jazama atau wama utai pendapat jazama kang masdakno bihi kama sapa ibnul athir min annaha min anna wujub zakat itu fitasi'ah ing dalam tahun ke-9 iku fala Allah muradahu menawa utai sing dikersano ibnul athir iku baksul umari iku ngirimno pira-pira pegawe zakat iku dia krana nampa zakat fawati baksul umal iku ala di perkara ta'akhara kang mundur apa ladi ila tasiati maring tahun ke-9 hatta jana sehingga beragama sapa anasu manusia hatta jana sehingga beragama sapa anasu manusia bil Islam iklan Islam wa wadu'at lan meletakno apa al harbu peperangan auzaruha ing pakaian-pakaiane harb atau beban-beban harb sami ya pakaiane perang manane berat perang ya yang atribut sing terkait perang wa wadu'at lan meletakno apa al harbu peperangan meletakno auzaruha ing beban-beban harb Ba'dal fathi sa'usai fathil Islam ke fathil Mekah. Dari kau temu kono kabeh. Iku li anna hadil waqi'ah madhuratan disebut di hati si Imam bin Salabain dan Nasai. Dikali dengan pengucapan Imam Allahu amaroka. Allahu ana tau te Allahu amaro merintah sapa wa ka ing sira. Anta kudan pengalap sira hadis sedekah ta ila sedekah min akhniya ina sangking wong sing sugih-sugih kita. Fatak lesi maha mongko bagi siroha ing haji sotako ala fukoro ina ada pikir-pikir kita. Lawa kudubung dimam utai tekani dimam teng Madinah iku kana ana po dimam iku sanata sana ana po kudum ana iku sanata khamsin tahun 5. Wa fi Ibnu Khuzaimah kalan iku tetep ing dalam Sunan Ibnu Khuzaimah wan Nasa'i wa Ibnu Majah wal Hakim hadits Qais bin Sa'ad bin Ubadah utai ana dawuh amarona Rasulullah. Amaro merintah nang kita sapa Rasulullah bisa takotul fitri kelawan sedekah fitrah qabla antum zala sedurunge diturunno apa zakat kewajiban zakat. Qala ta'ala khud min amwalihim sadaqatan tuhihum wa tazakihim biha. Kedua sira Muhammad min amwalihim sanging dunyane wong akeh do juga sedekatan hale dadi sedekah hale dadi bukti bener iman dadi bukti sedekah. Kota hiru hintang iso nyucekno opo amwal hum ing para wong akeh wa bisa lan iso bersihno opo amwal hum ing wong akeh biakan sedekah. Inna zakata satune zakat ya zakatu alati perkara tamamat kang nyempurnakno polati rabbul wahdati ing ikatan persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam. Rabbul wahdati ing talian persatuan al-islamiyati kang bangsa Islam. Li atfiha krana oleh nyayang zakat atau famanane sayang krana dadi sosiale zakat atau famanane sayang alat tokoti ing atase kelas as-sufla kang isor minan nasi sing manusa wa hum ta'attatus wa al-fuqara ukra fakir aladikang hum kang lagi nek al-aghlabu iku sing luwih golek sing luwih akeh topane kelan bimuasatihim kelawan ngekei ning gone fuqara wa iza khati ilalihim lan ngilangi penyakit-penyakitnya fukara. Waya zakatu ad-dhamanul akbar iku tanggungan sing besar. Hayatihim krana kehidupane anas wa amni ghailatihim lan ngamanno
ketruduke umat wa ilahi sesuatu yang gawat jadi wa amni wa ilatim lan ngamanno barang-barang bahayane umat wa ziyadati nasri dakwati lan nambahi semebare dakwah wa tasbit iman lan ngukuhno wong lam yastatura kang urung tetep apa adine agama fikal dine dalam atine man wa iki arifqa il harfi lan merdeka pira-pira budake perang. Lah wakal lan ana sapa arifqa zaman iku aksari naik akeh banget embang-embangan maneh. Warna fakoti lan korona nafkah fil jihad ing dalam jihad. Kulo dari kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino niku ngukuhno. Kulo dari kautis kabehane mengkono kabeh mumat dino ngukuhno. Ngukuhno lirobito maring hubungan al-islamiyati kang bangsa Islam. Wal wahdati lan persatuan al-qaumiyati kang bangsa kebangsaan. Saiki manane kaumiyah kebangsaan.